Mulane kowe kelawan turu kapan? Iki karemu iki kepiye kok ditakoni kelawan turu. Takoni urung aku malah bengak-bengok. Janaka ana paran. Kowe jumeneng ana kene wis rada sawetara suwe. Apa kowe weruh beburonku ingkang mlayu liwat kene? Ora ana kewan cilik bebasan kidang menjangan kang liwat. Kok dadi kowe goleki beburonmu? Beburonku dudu kidang menjangan, dudu kewan sing cilik. Nanging manungsa ingkang kekasih Raden Wisanggeni. Kuwi klilipku. Rikala semana Ngamarta dadi sungsang bana balik. Senopati Ngamarta wis padha kapracondang. Mung siji Wisanggeni kang bisa lolos keplayu saka wewengkon Ngendraprasta. Tak tututi saka lipete dheweke saengga aku kang kelan lacak. Mula yen pancen kowe bisa ngerti Wisanggeni kowe njaluk srana apa lan njaluk opah pira bakal tak paringi wanton tok tuduke perlu bakal tak tugel kuwi. Pandang tikel risang gadalarung yekata sang pinarwasa gumregut magut ing ayuda mripat murungono kupingmu. Yen Wisanggeni kuwi putraku. Kowe ngucap ngrasani patine anakku lanang luwih wis bisa. Walaka yen negara Ngamarta tok gawe rusak. Dina iki kowe sak kancamu manuta cilik tak bondo, tanganmu gedhe tak tugel gulumu. Weh. Iki jebul bapakne Wisanggeni. Ngerti urung nek kae iki bapakne Raden Wisanggeni aja celemongan sira. Guyu meneh. Menapa kinten-kinten pian badhe ajrih kalian sadone. Nggih, Janaka. Kowe darbi pangucap nantang karo aku sak kancaku ngatasé kowe bebasan tanpa kanthi kejaba rombonganmu sing ting krengkit. Ana sing dengkeyek, ana sing kewer-kewer. Apa wani ngadepake wong semono akeh ya? Aja maju mbaka siji bareng mara. Kowe karo aku kalah gedhe dhuwur. Pentandangmu tak kira bakal bisa nimbangi marang tandangku. Awit yen tak dulu solah bawamu klemar-klemer midak kapuk rapete. Aja banjur kakean wuwus. Senajan to kowe menang gedhe dhuwur isih kurang gedhe kemula miga kurang duranci-anci gunung. Cendhek Janaka ngantem siramu ora bisa pecah tak sembah delamam. Tibaning raga gumilang-gilang gumlundung tumibeng bantala ayo tangiyo prandine sumbarmu kowe iso mutungake wesi gligen. Ora ngira jebul kulitmu atos godhong lumbu. Kowe iki turu, Reng? Ora.
semlengeren karo Ndara Janaka. Ya arep piye-piye sing jenenge anak iki ya kudune dibelani. Ndara ki nek ngandani anak ketoke kaya kereng. Nek jane ya pancen tresna karo anak. Ana sing ngrasani mongko dasare bener. Terus manut tak bondo tanganmu. Kowe kalah gedhe dhuwur. Kurang gedhe kemul mego kurang duran cancya guru cendhek Janaka ngantem siram rasa jebol nyembah dlamak. Kok yo nyenyet. Ya Gong, pancen dasare Ndara Janaka iki pancen trajang. Wah! Guru kapak-kapak. Hati aku. Dudu karepe dhewe. Ora ngira tangane mung sak damening pari. Prandhi nyampluk sirah kowe cemedi kawat. Arjuna, onong paran. Sing tanggon tanding aku, waton ora ilang tak kedhepake kepara tangan. Katri gumulung mangrempak ing wadya makiri rero nanggana ronanggana gawe gilar sira wang-wang Arjuna onong paran ora ngira yen tandangmu cukat rincing trengginas awas temrampil koncamu nyampluk panase kaya mawa bathok yen kowe ngerti ki durung poncote aki kesampluk koncaku wis ngrasake panas ana ragamu apa maneh yen nganti ke taman kemanden wisa lebur jagat rasah pamer kowe. Aku bakal namake kemanden tampani siungku. Tamakno bakal tak tampani nganggo kupingku. Kowe bisa gawe patine Janaka padha karo kowe ngungkuli bapa guruku kelakon mati dening aku. Alah ya ilah.
cenanangang lho. Pati kok dunekke cenanangan. Cenanangang wae. Sing cenanangan dudu pati kok wonge kok. Lah nek ngerti nek kene ana wong lenggahan kok ngabruk-ngabruk. Kepiye kuwi? Enukku kepenyak. Menungso ora. Jarene pati ora ngerti pranata. Pranata tatanan. Ayo Wang Silat. Tak rasa-rasake wong kok medeni kok ngono. Aku nek ora mlayu gila. Nek dimat-matke tenan mripate ku iso saya melar. Ora kowe sing mergo sengit karo aku. Nek sing seneng aku kok Raden Abimanyu. Walah. Klewer. Kok ngono kok muni Abimanyu. Yo nek kalungan haduk iki kalung gajah gelar, heeh. Werna-werna kae. Wong kok ngono kok muni kaya Abimanyu. Ora nggih penculat-pencul ki ya ngopo ngono. Aku rak jare kon malih kene. Kowe iki jane mburi kono gong ora ning. Janaka onong paran tamane kemandheku lakon mati dhewe aku tamak nomor. Janaka semaput. Mongko aku arep mbantu urung diparingi dawuh ki aku ki wedi. Dudu hakmu ora ceniningang. Wong ki sing andhap asor nek ora didhawuhi ora usah lunga-lunga. Aku dicontoh. Oh iya. Anggep kuwi andhap asor budi pekerti dienggo ora ditresnani karo para piyayi. Ah iya. Gene kowe ora. Mulane aku ora ditresnani. Gus, wungu Gus. Kaya bocah wingi sore. Men kaya ngono kok. Wungu. Petro, Nun. Kowe sing nulungi karo aku. Nggih. Nedha nrimo kang tanpa upama. Banjur kowe bisa gawe urip. Lah wae mboten kula grayang-grayang ngoten nak ya isih semaput. Iya. Gedhi pitulungan awit saben aku. Ora enget kowe banjur padha mrepeki nggambarke tresna karo aku. Lah nggih tresna ngoten wong. Nganti kaget aku. Wong sing ditutke kok iya. Kowe ngentut. Mboten niku? Bagong. Ah, mboten.
Gek senanu sampean. Ora, karang yo adat sing wis ki pitik nek sing ngendhok sing petok-petok. Ya ora kelakon. Ning ya Lebuta Petruk Bagong wong ming wong loro. Ning kula mboten, kula nggih mboten. Sing aku tak nehi dhuwit. Kula. Aku ora, aku yakin aku. Mangke nek ping pindho kula jajal 5 jejer wae padha ambune. Wong elek. Oh. Ora dinehi. Bareng dinehi dhuwit kula. Kurang bejat, kurange kon jejere mengko nek ngentut. Nek pandane kaya ember. Wah, wis cilaka iki wis konangan malah. Ora sida dinehi apa-apa. Pindhono kelakon tugel. Tamani kemandeni siungku ra digawe rasa. Ora ngira jebul pancen digdaya. Harjuna, aja bombong pikirmu. Senajan kowe bisa ngalahke aku, lungalno diadamu. Tak lepasi jemparing ora sempal baumu aku nyembah karo kowe. Sampeyan iku diwarai kok malah kendel mawon. Mengko yen aku nglepasake jemparing mesti ana raja pati. Mati mboten dadi napa wong nika mungsuh. Mungsuh lan bakal dadi sesukere negara Ngamarta yen niku mboten mang perjaya saklawase bakal ngancam sedanipun Kang Putra Ndara Wisanggeni. Bermantya Dyan Arjuna wis nampa atur Kang abdi ki kantong bolo. Ngasta pusaka jemparing Kanjeng Kyai Pasopati wis lepas saka Gendewa. Tumawa jangganing satru merga saka landheping pusaka bisa tugel del seroh marga. Yanapati ngemasi kaperloyo. Ora ngira ing atase mungsuh karo klemar-klemer. Suwe nggonku nderekake swita ana kersane Gustiku durung tau. Weruh getih setetes, weruh nyandang bilai Janaka tugel ngono kae.
sasat tepung gelang Purwadya Bala kawis yoga sikep dedamel arsa ngroyok marang Raden Janaka. Marmane satru kawis kondang lembut bisa ngungkuli Jaladriagal pinter ngungkuli gunung. Sigra matek sepyangin usnya dumadi pangelin cipta panuwun marang Jawata katarimah wenten samirana ing langkung ageng nempuh Purwadya Bala pindha sinapu kasis tapis tanpa tilas. Anjralya sang puspitarum katiyuping samirana amrit sekar kadung kongas gandanira ora nate pinanggih ana ngersani Bapa Janaka sembahku tampanana Bapa anakku lanang nggir wisanggeni tak trima Budiastutine pun Rama tampanana iya tak pundi Ndara wisanggeni iki piyayi ndugal gonge angger kepethuk sudermane ngono kuwi sopane iki ana raketan ra iso basa sembahku tampanana Bapa nek kok lisik ra iso basa kaya anakku kok. Ning anakku ki angger ana daya aku digugah. Oh daya gelgong. Aku daya sapa? Matamu melika. Wah. Anak kok ngono kok ora dipites. Ora yo mane-mane. Mungkin nek ora adong ya anak kok ngono kok senenge ra jamak prantine. Dalem-malem le iso celindhisang. Begegek ngono ora. Sak sampunipun lenggah prayogi manggih Raja Den. Iya Kaki Semar tak trima. Sembah kula kunjuk Raden. Nala garing tak trima. Alah garing ki arep suara tok gedhek-gedhek iki swara garing. Garing nek swara ya ngono kae nek dong cilik-cilik nek dong gedhe-gedhe ngono kae kok digedhek-gedhek swara garing. Ha sing ngomong Ndara Werkudara ya sapa? Sugeng to, Gus? Iya Petruk kaya ya ora ana alangan siji apa. Sugeng Den. Ya waras kudu waras. Ora patiya. Takoni wae ya ora pati ya ora. Awaras wonge sake. Mang penggalih ingkang prayogi kemawon Pratri nganggep nek niku wong rada wahadate.
sak omong-omongane anak kula Bagong niku pancen upama kula nggawa dom kan kula dondomi lambene. Ah jajal nek tekmu kuwi. Mpun gek ngendika Den. Mangke ndak kula omong terus. Iki mau Bapak Janaka nembe Pancakara. Iya, nggih. Lah tosipun prajurit iki tah bujung sampean. Iya, Petruk. Sangka Ngamarta tekan ana pucahing Gunung Setrapuru aku iso singidan. Dheweke padha nerusake nggone lumaku, aku malah ana mburine. Mah kuwalik niku. Sing ngoyak nang mburine. Lumrahe doyak ki nang ngarep kok nang mburi ya, Truk. Ah, karang ya seko pintere kok. Atur uninga ngersane Bapak Janaka, aja nganti nuwake kaget penggalihmu, Bapak. Apa nggih? Iki Ngamarta dadi sungsang bono balik, Kakang Gatotkaca, Kakang Antaja, Kakang Antasena mati. Hah? Kepripun niku? Ya durung suwe Bagong kedadian. Wah, ora karu-karuan. Nek bojo kula iso klakon ya melu disiksa dening para Kurawa. Alah, syukur binage sewu. Ame-ame syukur binage sewu kok banjur aku bisa keplayu singidan ana jroning guwa. Sakwise singidan aku durung ngerti kuwi guwa apa jenenge, aku nemu Gendhaga. Guwane teng pundi? Ana Gunung Setrapuru kaki. Oh. Niku sing kena diarani Guwa Sumundu. Mbok bilih mboten klentu jaman kuna makuna niku pertapanipun Wanara Kresna ingkang nami Wisnu Kapiwara. Gek jarake pakem. Apa tok dongengke pakem tirik-tirik kae nek. Ora ana sarune ya. Engka iki andungenge mah tok cegat dalan. Dadi niku saka suwene guwa malah eling kula pun ketukulan mandira ageng. Iya, wis nutup wiwaraning guwa. Lah banjur wektu iki aku atur uninga yen Kakang Abimanyu tak singitake ana Kapuh Sutradira. Ingkang perlu Bapak tak aturi sowan ana pertapane Wa Prabu Puntadewa. Matura ngersane Bapak Werkudara yen para putra-putra padha ngemasi Kapulaya. Kawula-kawula cilik padha disiksa dening Kurawa. Sing gelem manut miturut marang Kurawa duja kesenengane. Ya boga, ya sandangan sak piturute. Ingkang tetep puguh nuhoni marang piwulang reh. Apa kang dadi tumindaking para Pandhawa kuwi disiksa karo para Kurawa. Ingkang ora kuat nampa siksaning Kurawa saengga tumeka sira Margalayu. Apa ora mesake yen saya kesuwen Bapa? Nah, banjur Gendhaga ingkang nggonku nemu ana jroning guwa iku mau isine kok keprabon ratu. Saka pengiraku ora ana piyai sing ngerti kejaba mung Kaki Semar Badranaya. Semarika den prayitna semuriko bali titiyani Gandayana Trisanya Purnama sasi kiler Semedi tengahing latar milangana lintang Bima Sekti. Aduh kepiye Kakang Semar pun tomang manut aturipun Kang Putradara kula wisageni. Ampun raga-raga penyan badhe dumugi wonten Ngamarta Den. Awit saged kelampan Kurawa niku duwe kekuatan. Iya pancen duwe kekuatan wujude pandhita Kaki. Rak tenan. Banjur prayogane
Kakang Abimanyu bakal tak jak bali ana Ndresila geni. Ingkang pokok percaya marang aku ora pati-pati aku bali sowan ana kraton Ngamarta yen kanan durung tentrem. Yen wis tentrem Kakang Abimanyu tak derek sowan ana Indraprasta. Iya. Mangsa Budha Kadang Werda. Cukup aku dhewe Bapak. Lan iki gendhaga tak pasrahke marang Kaki Semar mangsa Budha aku nyuwun pangestu bali ana ing kayangan sing praitna ngati-ati. Arjuna apa Kakang Semar? Kula saempune mbuktekke ndelok isine gendhaga ni pancen keprabaning ratu. Niki ora sembarangan ratu. Niki mboten sah dipresani. Ditinggal mriki mawon mangken kepengin badhe mangertos sumber-sumbering kawontran ingkang Nyolowadi. Men ditunggoni anak kula salah siji. Petruk apa Bagong apa Gareng? Aku. Kene ana macan. Percaya senajan to aku kaya mengene ana para gawe. Kok gak kon tunggu gendhaga mengko mah ngebis. Ya ora kok ngebis lunga. Ning sing ati-ati. Nggih, mangke kula jagane to. Ayo Kakang sowan ana ngersani Koko Prabu. Atur uning ana ngersani Kang Mas Werkudara yen kanan Ngamarta dadi sungsang bana bali. Monggo Den, kula dhereke. Dene aku mau kementhus aguh nunggu ku mau. Njur kepiye nek ana kedadian nek ming upamana para gawe men aku ki abdine Ndara Janaka. Tak kira pengalaman samu barang lir peperangan. Menek aku kelalen turu. Njur iki dicolong. Arek aku digebuki karo Kiyaine Semar, mongko kana tak delok kok apik-apik ting pencirit. Meling-meling. Nek ngono aku tak jucul kathok. Salah kene. Sarung tak salah kene mah iki tak nggone wae. Nah. Tak nggone ubet-ubetan. Tekate nggo turu barang ra ora apa-apa. Cinarita Tatkasmana kirah Nala Gareng. Pinaringan daun jaga keprabon ratu. Ewadene datan ajrih yen ketaman Tulasarik. Keprabon kasebat den agem dening kirah Nala Gareng. Sapa tambujanmu kang kudu uninga sakwusnya ngagem keprabon ratu. Ora mantra-mantra yen iku kilurah Nala Gareng.
kaya dene Sang Hyang Guru Ngejawantah. Tanggung ngene iki rak ketok iki nggo kemul-kemulan ya anget, nggo turu ora bakal kakon ilang. Kejaba nek aku turu ki ya kepati. Wah apik tenan tak sawang-sawang glebyar ting celorot. Iki apik aku lunga saka ngalas. Mengko iki tetele didol nggo paitan. Ning nek bapak weruh ora weruh dioprak-oprak. Menungso isih mbutuhke apa-apa. Apa-apa didol, apa-apa didol. Sing ana apa-apa ora weruh wong tuwa sing ragati, Wah. Pancen angel sing jenenge melu wong tuwa ki angel. Aku arep omah dhewe arep mangan apa wong. Cinarita duk rikala mangudara Kiranol Garing. Wonten madyanipun Kocapo ing langlang wonten Jumantara. Sang Hyang Kanika Putra kaya nampa sapu dendaning Jawata mulat ingkang wonten madyanewana. Datan uninga yen iku Ki Lurah Nalagaring. Den anggep Sang Hyang Permati Bathara Guru bretek-bretek saking kadewi. Adi Guru ulun pados iki. Ngejak pepelayan. Adi Guru ulun madosi di. Iki siapa ya, Kak? Mboten sampean kok madosi guru niku guru SMP napa guru? Lodolo. Kok mah cobolo. Adi Permati ulun padosi. Adi menika Adi Bathara Guru. Oh. Trane aku iki nyandang Bathara Guru. Monggo kelingan nek ngendikan dewa ki kudu nganggo kita ulun. Kita mangke. Aku isih mangke kok. Kita puniku estanipun sinten? Ulun kok panggling. Ulun ingkang Raka Bathara Nrada saking Sigra Pangudal-udal. Walah. Gusti. Mboten mangertos jebul Kakang Bathara Nrada. Nggih, ulun Kanika Putra. Nggih. Lah kok Adi Guru enggak wonten Madyawana. Piknik. Dewa kok piknik niku punapi. Nggih, teng riku niku Kakang Nrada tetela yen senajan dewa kirang tuladan.
Awit wonten tembung mekaten kemawon Buya mangertos piknik menika rekreasi. Oh, yen cara kayangan ulun lali. Ngangklang jagat nggih leres Kakang Rada. Wah, Om Siwarsono. Om Kong. Hong Kong. Wong saya aku nyebut Hong Kong. Sakmenika ngaten di gandeng medal puniki para dewa menika sangat anggenipun oneng dumateng Adipun Adi Bathara Guru. Sak saged-saged Adi Guru monggo ulun dherekaken kondur wonten kayangan. Minggah dateng kayangan Kakang mekaten. Ulun sampun bendinten. Upami ulun menika lajeng kekerepen anggen ulun minggah dateng kayangan. Tenaga ulun. Lho. Ngambah Jumantara di salebetipun ulun menika wonten Mercapada. Ulun mboya saged mabur Kakang. Kok malah cekoh barang anu. PR. Senajan to namung sekedap netra menika mangke Adi Guru lenggah. Awit ingkang rayi Betari Uma ngajeng-ajeng. Garwa ulun mekaten Adi Guru. Waduh. Menika nggambarken garwa tresna kalian kakungipun. Nah, ngaten Kakang. Monggo menawi sanesipun Yayi Betari Uma madosi namun nglabrak. Nanging Yayi Betari Uma senajan to mboten madosi ngajeng-ajeng. Saengga kesupen kalian Nendra kalian Dar. Yen dewa pancen mboten Dar boga. Wah niki mangke ulun yen kondur makayangan badhenipun kuru Kakang Rada jalaran sampun kelajeng ulun menika wonten Marcapada menika daranipun boga. Kados dene menapa? Sekul, godhong tela, tikan, lehor. Oh. Ngaten. Dados menika upami ulun kondur kok Kakang Rada menika mboten nyediani punapi-punapi. Ulun ngrekoso. Saged dipun penggali di Jawata menika langkung wicaksana. Yen adi mboten tulu kondur mesakaken Yayi Betari Uma lan sedaya para Jawata. Ngaten Kakang. Menika mangke upaminipun para Jawata sampun uninga bilih ulun kondur badhe ulun kempalaken. Kempalipun para Jawata menika dipun damel selapan dinten sepisan. Amrih saya kukuh. Nggih. Lan Yayi Betari Uma kalian sinten? Lho, para widodari. Ngajeng-ajeng sedaya. Niki wau. Waduh. Monggo, Kakang. Lho. Aku njuk malam mlayu. Monggo, Kakang. Kula selak badhe mangertos para widodari. Widodari menika yen kangen kalian ulun cok medun. Dateng Mercapada. Kala wingi menika malah kalih. Madosi dateng ulun Kakang. Lah, wonten ngriku di yen Adi Guru Mboya tumuli kondur mesakaken. Monggo Kakang Rada. Lajeng ulun dherekaken. Lho anggenipun tindak mboten tindak secara ngaten di ngambah Jumantara.
Sampeyan iki kepiye to? Ulun saniki pun buyah iso mabur. Pun telas-telasan. Yen Kakang Narada badhe nyepetaken anggenipun dumugi kayangan nggih kedahipun Kakang Narada nggendong ulun. Bala cilaka. Nggih, pun sendika. Ngriki ulun gendong. Narada dedaren kedonya kalaweran tinimpal kuntal inggih kono. Angesti marang pangusaing dewa Sang Hyang Kanika Putra senajan to Jawata datan sepintena dedeg piyadegi. Ing kono anggendong Sang Prabu Bathara Guru mancat ing bantala mumbul ngawet lusup hima himantaka. Kayu meman ing bawana candraning katon manika warna rupakane ing usnya manjing pangrasa lung-lung kang malengkung ngambah Jumantara Sang Kanika Putra anggendong Sang Pramesti Bathara Guru. Genti ingkang winursita kocapa kang kinarya sinambeting carita nyelenggah wonten ing pertapan Pandan Surat sesukuning Gunung Siwulaulu. Sang Nata ing Amarta Prabu Puntadewa ingkang denadhep ingkang rai Raden Werkudara delasan ing rayi Raden Nakula tuwin Raden Sediwa. Duk rikala semana sanget nggih nenuwun marang keparing Jawata muih katarimah sedyanipun nggih sumedya anggayuh nugraning Jawata ingkang mujudake wayu tirta widaya jati. Ora mukal sangka bantring panuwun kaya prabawane bisa njumplangke Gunung Jamurdipa.
Kulon saking Mandruwa soroting peponang soroting peponang sumulu kang amadangi bawana Nalindra kang ambek amisesa ing pertapan Pandan Surat ingkang sepi tan wenten sabawane walang alisik senajan ing kono papan kang langkung gawat ewa semono sirna dayaning papan kang gawat Kacena kinarya semedi marang Nalindra ingkang agung panguwasane iku warnani Nalindra ngamarta Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira Darma Kusuma ya Darma putra Tandha Dwija Kangka kadherekaken ingkang rayi ing Jodipati Raden Haryawerkudara ya Raden Bratasena ya Dandun Wacana apa dene ingkang rayi kembar kemanikan Raden Nakula lan Raden Sedewa nembe Kewala Purna nggena semedi yekti dereng nampi sasmitaning Jawata kawistara pungun-pungun penggalira dangu nggenya cumandhak ing kono dereng pinaren pandhaming pepadang nggenya semedi anggayuh nugraning Jawata Wahyu Tirta Widaya Jati kalamunta wanci latri kapireng tumetesing tirta saking puncai ukir kang bisa hanglam-lami ing penggalih
yen wanci gagat enjang iwen-iwen kang samya macar wuwuhan wenten pang-pang mandira apa maneh pepetoking ayam wana kaya anggugah jroning penggalih Sang Menata ing ngriku arsa rukming daya parek kuninga marang para kadang Genro dereng nampi dawing Jawata ing Alinangkung kanthi raos ingkang kuciwa wis merah ino semu bangi wangaruna kadinektraning aku rapuh sabdaning kukila rinkaani goro saketer ana kene dunganing kono